Iso sampean jano Al-Fatihah iku. Aku mek nyemangati dudu nantang, Bos. Saking basane kaya ngono iku. Nyemangati, sampean cek iso munggah terus, cek manfaat. Nah, sampean ku mek gawe Al-Fatihah tok. Ya ditambahi sing wis iso ngono lho, sing Datuwa Ar-Rahmanir Rahim kula nyuwun karomai. Kula nyuwun barokahipun panjenengan. Lah iku sampean waca Al-Fatihah sampean waca, sampean kusukno areke. Iya iku. Lah iku kan aku diburimu kan ndoro semangatmu. Jane kok gak ngerti, tapi Jana wis ngerti. Dadi mung selawat iku gawe dalan. Selawat gawe dalan, tapi Al-Fatihah iku utamakno. Iso sampai sebenarnya wis iso. Lek atas sing ngarepe sampean ae iku iso nambani koyo ngono ramin koyo ngono sampe gawe gerdu-gerdu ngono iku trigoroan. Engko sampe dhewe iso, engko sampe dhewe wangi. Gak usah sampean gawe fotokopian, gawe opo ngono. Kok iso dhewe, kok kena wong siji, wong loro. Kok wangi dhewe. Iya. Kalau ono apa perwujudan gambaran iku mang banyak rintangan iku intine ujian sing kudu sampean langkahi sing kudu sampean tinggalno iku ujian lek Allah iku tandane Allah sayang neng makhluke iku diuji makhluke diuji terus iku tanda sayange Allah neng makhluke lek wis gak diuji Allah gak sayang krana wis ingkar neng Allah dadi utama perdukunan iku mau sampean gak usah dadi dukun, sampean gak usah dadi apa, tetep ae ngene. Lek ana wong mara ya ditulungi. Lek ana wong njaluk ya sebatas sampean kei duwene. Ah ngono Mbak Nur iki ceritane. Lek koyo rintang-rintangan ayo ngono sanes. Kula mendorong, kula ngeterno tok, engko sampean budal dhewe. Imanmu berarti tambah nanja lek awakmu imane mudhun mangke ya iku mang wis dadi sampean wingi-wingi niku wis oleh ujian termasuk kepethuk wong sing kon loro mamu ana sing nyirami ngene-ngene iku sampean lewataken ya iku jenenge sampean ketok iku apa semak blukar iku mang ya termasuk wong sing ngandani iki mang sampean dikene wis nggadahi istiqomah dan di sini jamaah tak berbau duniawi, nggak berbau trik-trik sing model-model perdukunan ndak ada. Tapi sampai dijobo ana wong sing ngandani ku mang, oh mamu ana sing nyirami, oh kono ana sing nyantet. Misale ana sing nyantet sing biyen, tapi sampean krungu maneh saiki akhirnya sing biyen ku seakan-akan terulang sekali. Ya akhirnya sampean mikir-mikir akhirnya kenek lambunge. Nah itu gak usah dipikirkan, sesungguhnya sampean wis iso nambani awake dhewe. Al-Fatihah sampean oyo, berhubung kalah ambek pikirane sampean wingi iku, akhirnya sampean mlebu rumah sakit. Ya iku semak belukare. Nah iki sampean wis mlayu terus engko, sampean kok nemu jalan yang lurus. Keimanan ini sampean, nggih sampean damel istiqomah walaupun istiqomah itu tak ada di atas sadada. Karena keimanan ini sampean wis duduk di dhuwur sadada. Orang yang beribadah lalu dapat amalan langsung suratul Al-Fatihah itu sulit Mbak Nur. Jadi sampai niku sampai lurus terus tenang aja gak ada apa-apa. Ngono lho Mbak Nur. Oke, siap. Alhamdulillahirabbil alamin. Muga-muga manfaat. Manfaat sak kabehane gawe keluarga sampean ado teko balak. Amin amin. Siap. Alhamdulillahirabbil alamin. Wis bengi Mbak.